Kalau nganti nangis loh Kang, yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak hitung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur. Sopan kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang. Wong kayak iki lagi sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum dada yakin jan. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba terakar. Serba terakar. Aku ada pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Ya kula paling jawaban jenengan harus ngerti prospek kok ngajak kula lakoni ki ambak mawon. Kula mohon sama saya yakin nah bener pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan back cash, ono cash ono tambahan back cash. Oh menang. Pokoke cash menang. Paham dilatih. Nggih dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin, nak B itu luwih prospek tinimbang napa? Riba. Paham gitu, terus kalau suwon wae ngaji ku bil ilmi, ya. Sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa, semeneng ae rasa fatwa kuat. Mari sapa? Roh. Jadi barokah ngluyur ku penting, mergo roh napa roh perbandingan. Lan mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Lan disebut summiya bi kusoyin litakhosi fi biladi kudo atau khosia. Diarani khosia itu maknane khosia itu adoh. Diarani mbah kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh terus wong darani khadra. Nah, lah pas Quran cerita kaum Ad juga janggal pancen kono iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Atimu ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi baru kae ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah ku seneng mek tiang-tiang urung. Mane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat ora kluyuran kok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur wong Gujarat wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip jenenge mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge padha. Umar Takur, Pijay, soe jenenge padha kabeh. Mulane kalau nanti takleti ulama Mekah, Bapak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasek lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok.
Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana temrado aku do India. Malah di Indonesia aku rapati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Kena do film India, katane ning masjid. Wonge do jilbaban, tapi ngono maca ewanane. Iku Indonesia. Yo ana asal usule kira oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya ya ono haram, ngono tok wis kira usah jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur, akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur tentu kan kata Sabai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkand. Tiang Demak Bintoro dong luyur dok Boyolali dok Seragen dok Tingkir. Akhirnya ono Islam ne Yogyakarta ning Solo. Ya orang soleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ono ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih ada gayane ngono. Ngono ning Australia iki komunitas masjid. Yang Belanda yo, mulai terus agak tinggi biasa. Kue rono katut wong barat tuh. Ya katut sing katut bang, sing boten nggih boten. Yo katut tuh yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon, podo mungkin milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni, paham gak? Wis kono tok. Paham gak sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nek ning Indonesia wis aktivis masjid, sering jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung mulai oleh yakin ya. Gak mungkin Mustafa selingkuh, gelem so. Wah, mesti ning New York kelas tetap gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lo nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal itu biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel, mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang itu. Teng kene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku ya wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya terus. Wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siakha iku kluyur. Tapi mulai jenenge kluyuran iku lho mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ono ditakdir mulai kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja ora mulai cara barokah lek perkara. Jadi kudu ya termasuk alamate wong apik ku siyahah fil ardi. Ya napa? Siyahah fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ono tebing ono gunung terus cekungan paling bawah itu jenenge Ka'bah Ibrahim. Nah, mulane Ka'bah iku diarani biwadin wiridi zaren wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ono masuk akale nek Ka'bah iku ono Zam-Zam mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ono rasionale ono Zam-Zam mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin mana napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya roto kluyuran kudu digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa? Tiang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng kluyur akhirnya do kluyuran.
Keluyuran to Arika Ilya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoni. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok Abi Sufyan, apa wong Arab itu sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Kapak iki. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno Mbak Abi Sufyan. Kulo setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minadzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi atau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni tetap kadang kumat paham ya, perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isih nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, gak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus engko dekne terlalu pede. Nak kalah terus sawangane ra diurusi pangeran. Lho misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madheman kentel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ku ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentul mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ono ulama sing dipendapat ngono iku dadi. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iki yo masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh walah terus sambat muni mata Nasrullah Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril yo masuk akal jeneng ulama. Bu bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo Mat tak baturi gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel pancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, suwanti khatta yaqul rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa sawimi. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak
Iya, makanya nakalan. Misalnya mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 ya. Salah-salah tuh berapa? 3.000 ya. Wah, ya berarti PD ini krono Jibril. Rata-rata tekanin guri. Ya pentingnya guri ngono bang. Terus Hiraku komentarnya ini, yo Nabi yo kalah barang, tapi sumataku nulagu malah akibat. Tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Wabi alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklono Mekah. Abi Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abi Sufyan itu paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo Nabi niat show, ya show ke Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khusus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani Suwa, Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejolokan nambe Abbas. Masya Allah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wailak. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu wedhamu. Iku nubuwah iku gak apa. Jadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nampi kiai iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diolak-walik ngono misale. Mana kula ora tau klub Salman Mustafa, repot. Wah sing kecelakaan bagi Jawa Timur, kok jarang salaman, kesel lah biar. Pasti wala-walin atau jadi mereka lupa aja. Ya banyak video daerah gitu, ada di Jawa Tengah orang Israel urusan, ada di mereka urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener hero klon akhirnya Muhammad menang. Saya ingin menang tenan terus lagi iman. Jadi dia ngenteni alamat terakhir. Jadi aku ngenteni. Padahal dia ini aku paham mulai Nabi jadi Nabi. Ini aku wawancara be nabo Heraklius. Tapi iman ngenteni bener-bener Nabi. Menang untung dia ramati di tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Heraklius raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku Nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyam. Disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma'alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni ndekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni ndekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Nah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi aku anak buah. Nah anak buah aku jadi kongkonan, biasanya aku atasan udah jadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi orang iman mergo hasad. Di kamar ada orang Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dari ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya duwe kepikiran. Tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong terima kula, terima Gus, terima kiai. Tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Iman mau hasadam min indian. Jadi orang mungkin ahli kitab ora ngerti nak Muhammad nabi, Rasulullah nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu
kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min indian. Berarti paham ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane. Tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misalnya yang mau Mekah Madinah, ya, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawe Nabi lunga sing penting ula tusaddur rihal illa ila salasati masjid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tusaddu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo? Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi latu satu rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel nak sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh saniki murah. Kok pokoke aja sing murahan nggih sing di atas 17 juta. Nah, sing 14 itu Jakarta tok aja sih kata-kata. Sami sore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mulai terus Bandung. Semacam-macam. Umrah lemus Nabi personal di umat kue. Lu cipuli ana cah iki to. Jadi paham ya, terus meluyur itu penting. Mulane di antara wong apik itu disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kan napa meluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang dulu sing iso napa mikir. Fayang dulu maknane iso napa mikir. Buat kalau terus nongin. Kadzabat kaum lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalin ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum lutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqu wa hawati wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh alzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe syahwat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh mak perkara dalako kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa bukum pangeran sira kabeh bin aswajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalihna tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng normal. Nek senenge ora usah kecewa ge normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut tuh nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yo luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutu hilut. An ingkarika saking oleh ingkang sira alina ing atase kita la takunan naktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah saya diusir min baldatina saking negara kita. Lut nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inni li amalikum. Kala Lutun ini saat temen ingsun li amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah wong sing ora seneng, gudeng banget. Ayo mukhidina tegese sing gedeng banget. Aku bosir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Bosir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan kuwi jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe itu dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Gua gerderane elek mesti jawab. Lha opo kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek ada darani bodho, opo kowe ora luwe bodho? Misalnya kowe ana wong ngabari kowe, jenengan iku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora imu seneng, mata aku betah tapi nang kene. Aku yo ora betah. Dadi seneng aku ben nabi-nabi. Nah, kula mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Nabi kan anut sapa ora anut. Rabbi do pengiran ingsun.
Naji ulah turi nyelamet to panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya amaluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula slamet. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislamet. Semulane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane slamet kabeh kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra selamat. Mari nek donga pangeran iki wis donga tawaduk Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR wae Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung orang bapak nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe ya malah parah Islam. Terus wong kok GR ngono. Fana jena mongko nyelamet ingsun ku ing Nabi Lut wa ala ulan keluarga Nabi Lut asma'in tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman gede kan rapati. Lah kowe dicoba kamu dhewe. Parah meneh. Padahal ketika Nabi inna a'daika nafsukal lati bena jambe. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wedok bojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku wis. Misale kono gelem lan akhire gelem apa opo? Kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poinnya berlipat-lipat. Sing mari kebodhon tomaam ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoknya poinnya itu berlipat-lipat akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 100 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni ku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta itu mergo percaya apa mergo tomat 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomaam tak percayam. Tomaam asline akalmu rada janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomaam nafsuem ya wes akhirnya namanya dikandungkan Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi. Mane Nabi nandungo naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula niku nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek, nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku rasa seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedeng bisa, ndak nakal koyo bapake. Wes Ndi Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga a'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah sing paling populer gini ku a'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'mal. Mulane kula suwun